sementen bane iki pasti ada yang diijabahi. Nggih, leres. Nggih to? Lah niku dadi intine nggur matur suwun tok niki setiap pagelaran sing rawi sementen bane. Niki luar biasa, apalagi Den Akbar ini masih dalam muda. Tapi wis disengkuyung. Yang hebat lagi Piai Sombron. Wis to, dalang ndi sing ora mlebu nganjuk. Tapi Piai Sombron tidak kelain hati memakai putra daerah sendiri untuk ditampilkan. Tepuk tangan. Asabrata tepuk tangan untuk masyarakat Sombron ya. Khususnya terima kasih untuk Bapak Lurah yang telah membimbing teman-teman semuanya bisa sukses pagelarannya seperti ini gitu. Masyarakat yo berukun estu kula dugi wau sami grapyak semana luar biasa. Sampai niki kula kewareken. Teko niku wis rawon. Ning kene lho pehak aku luwemu diwehi pecel. Sapa sing menehi mau? Mosok aku duwe 3 piring. Aku mbok kira wedhus. Aku ya syukur tak tampa. Lah mari ngono penonton ya ngirimi nek pok mi. Allah Gusti Allah, peh bintang tamune sapi dikira panganane sak krentek. Tapi luar biasa lek ora panitia gemati mboten wonten. Mboten wonten estu. Nggih. Tekono niku dobel kabeh 2 piring, heruwe 3 piring. Niku lek mboten gemati ne walah anu panitia luar biasa saya acungi jempol ora kursi jining 10. Jadi niki lek seniman iku kadung kopen ora kaya seniman nggih to Mas. Nggih leres. Tapi lek kadung kere. Nggih. Anten niku tetembungane seniman ki nek wis kadung mulya ngungguli raja, nek kadung rekoso ngungguli kere. Lah diomongi. Ki tenan kuwi. Wis lek ngelem yo kaya mbuh ya lek kadung lek kadung kejungkel yo didek-idek ya tenan. Terus pundi kabare Dimas? Alhamdulillah pangestunipun Ibu Lucy, Mbak Yulusi pinaringan sehat kebagaswarasan. Wis tak arep-arep tak kira wi lali jenengku. Ora morok setahun. Nggih. Aku mendem kok Piai Akbar ya aku yo. Gelak. Tanggapan Rangga Lucy Brahman tak dongane angin cos kowe aku. Pak gelak. Tujune ke cintaku kok ya moden kene. Nggih. Aku wis plek karo Pak Lurah. Nggih. Asmane Pak Lurah le. Nggih. Agus Harsono, ngerti ya? Nggih. Tegese Agus Harsono kuwi nek tegese menurut bahasa Jawa dan bahasa Arab sama. Pripun? Agus itu tegese bagus, baik, lelaki yang baik, lelaki yang berpengaruh. Lelaki yang bisa dicontoh. Seorang pemimpin yang iso pinunjul lah. Wis pinter Piai kene milih Pak Agus. Cocok karo asmane. Pak Agus lah bener. Terus jenenge moden sapa? Pak Toifur. Aku jane wedi lek moden iki jane. Nyapa to dadak wedi, Mbak? Nang ndi iki sirik aku karo moden lho, Lek. Kok iso sirik, kok iso pegel nyapa? Ora wedi aku, enggak pegel. Nang ndi nggawa tali pocong kok. Salah tembung sithik dibuntel kowe. Salah tembung sithik ditalken kok. Tapi malam hari ini beliau adalah ketua panitia. Sing ngundang Mas Akbar Astabrata kan mboten kata lupen kula katut dalu niki matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Mugi-mugi sederek mriki sedaya kalimpang reken rejeki ingkang kuatah barokah. Amin. Diparingi panjang yuswa. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sing dereng kantuk jodoh ndang pikantuk jodoh. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Kowe kok banter men. Apa saja wis arep pengen to? Nggih, pengen ning ora pengen rabine ning pengen karo. Ayo. Maksudnya pengen menjalin hubungan itu gimana? Ya lah ya pengen ya mumpung ibune iki sik enom ya to ya sik patut. Patut munggoni ya. Engko lek mosok kowe rabi ngenteni aku sing ngene. Ngene ya. Boten ngoten lho, Mbak Lucy. Kula niku nyuwun pitutur dan arahan panjenengan. Bagaimana tips-tips seorang wanita, karakter wanita seperti apa yang pantas dan untuk mendampingi seorang dalang kados kula niku kados pundi? Wanita yang model piye ngaten lho. Model sing ndampingi seorang dalang apa nek Akbar? Nggih. Iji ganteng ya toh, piyayine. Wong terkenal akeh. Iki ameng-ameng nyawa. Lek kur wong wedok sing biasa-biasa ndang pedhot. Duwe bojo Akbar iki kudu mentale kuat. Yonine iki cara wong hokine kudu seimbang. Karena sampean kuwi rezekine gede. Amin. Ning godhomu ya gede. Nah gitu.
Nggih. Ngono lho. Ana tetembungan. Iso terus begagah. Ana tetembungan anu nggih Mbak Lucy nggih. Tekane bondo bareng karo tekane coba. Lah bener. Jadi mengkelek jenengan wis palakrama. Kuwi sing mbok gawa ki ya ora ku rezekimu tok. Rezekine bojomu. Nah, syukur sok iki nyapa miku kok mudar. Anu mate. Amit yo sewu. Mudar kok metu. Maksudnya niku ngeten lho. Nyong bojo dalang kudu abot, kudu lembar dodone. Ya. Paling ndak sudah paham dengan dunia seni. Umpama garwamu dudu wong senian, ya kudu mempelajari piye bagaimana toh seorang seniman. Bagaimana entertain. Aku ben aja sok cemburuan. Ya iso cemburu tapi ndelok-ndelok ya. Syukur bagi iso seiring sejalan. Nah, lek dalang karo sinden kuwi ya ora apa-apa. Luwih kenceng meneh. Jadi angkan-angkan kowe lek pomo arep nglirik wong liya tiudeng ngono wis enek sing nyulek matane sandinge. Mboten ngaten lho Mbak Lucy. Tegese didampingi saben dina. Aku ki nek rabi sinden niku anu sing tak kuwatiri siji. Apa? Nek karo sinden nak biasane budal aku tanggapan terus bareng. Iya lho, lah iya lho. Mobil nyambut gawe bareng kok tekan. Nggih, tekan omah mulih ya turu bareng. Iya lah nek bar tanggapan awake kewesel kabeh terus turu, sesuk ndak enek sing masakne ora ya kowah-kowah lho, Mbak. Loh, justru itu. Makanya lho sampean tanya. Nggih. Bagaimana Bulusi? Bulusi kados nah, walaupun Bulusi itu melek sampai teko esuk. Nggih. Pagi kopi niku mesti cemawis. Pagi melek moto langsung masuk kantor. Ning kolek jam 1 jam 2 ya tiung. Itu wis wajar. Tapi kalau itu seorang perempuan yang sadar tanggung jawab, wis aja samar lek keluwen. Jenenge jodoh itu saling melengkapi. Ngono lho. Nggih. Lah golek bojo apa golek pembantu? Oh nggih. Nah, betul. Ngono lho. Tapi sekarang ada uang gampang, Bro. Ngaten nggih, ngaten. Tapi kula mengakui ya Bulusi. Jenengan niku wanita yang kuat, perempuan yang hebat. Ing atase bengi nyinden. Isuk sampun dinas teng Dinas Pariwisata nggih. Nggih. Kula niku nggih rekake nyonto jenengan. Oh alhamdulillah. Rekake bengi apa ki dalang isuk no karepku jajal-jajal meter keterimane ngurip. Iya. Jajal tak nyambut gawe dadi guru aku. Nggih, alhamdulillah. Terus kuat. Bengi, wayang isuk guru. Nggih mboten kuat niku kula. Oh ndak iso. Malah kanca-kancaku Astabrata niku malah nggo juluki kula. Ya napa? Alah padune dadi guru arep gendak murite. Lho ngono ku lho. Apa ya ndak omongan sing elek to ngono kuwi. Keterangno pikirane cah Sai Victor ya. Ngono. Ya. Justru jenengan itu piye Pak? Maksudnya dhek ya ora kuat manuler. Ya, wis wajar to. Mboten tenagane sing mboten piye. Tenagane bener, karena jenengan kan jejeg atos enjing. Nggih, dalang nggih kan tanggung jawabnya berat mikir semuanya. Tapi kalau garwane sinden iku pun kulino melek bengi. Jadi kalau pagi bekerja itu fisiknya biasanya kuat. Kalau punya kemauan, yang penting niku kemauan. Kabeh sing nuntun karek garwane, Mas. Ngono lho. Nggih. Wes mudeng. Nah, golek sing bojo sing strong. Nggih, strong. Oh, kine gede. Nggih, amin. Lek perlu sing ora sak oleh kono ya ayu wong sampeyan ki bagus. Nggih, amin. Ora apa-apa lek duwe bojo rada galak-galak sithik kaya Mami Lucy gak apa-apa. Oh, ndak apa-apa. Wong galake sregep kok, strong. Galake malah sregep nggih, Mbak. Loh iya, justru wanita yang keras itu mandiri, iso mbok banting-banting sembarang. Wah, iso tak banting-banting itu. Lah nek kan bojo alus, malah kurno nangis ngerti akbar disanding sinden ayu-ayu kurno nangis, malah ndang stroke. Ngono lho. Wah, saku. Jangan melihat figur wanita, wah kasar. Wah, kuwi cemprem justru wanita yang seperti itu tangguh luar biasa. Luar biasa. Matur nuwun pitutur dan pituduh itu. Wah, sami-sami tole akbar. Ndang apa dileksanani mumpung aku sik ruso. Pokoke nek aku sok rabi Mbak Lucy tak undang lho. Harus ikut meramaikan. Alhamdulillah. Wis tak penke. Nggih, mergi rabi niku prinsip kula niku syaratnya wonten kalih. Iya napa? Kalih sinten. Iya bener. Pinter ya. Iya. Kalih sinten ya lek secara ekonomi pun mapan ya. Pekerjaan wis oke ya ngene iku kalih sinten iku wae. Lah nggih niku. Makane lek enak apa-apa ya jadi 4. Brone los dol. Kula nek pun mboten kiye. Saja ngruweti sasak. Nggih. Cah kene padane kono. Murid cah Ponorogo kok. Cah Ponorogo rasa kesuwen wong ruwet-ruwet sikat.
iya. Sik. Nah, kata niki juga berkat Pak Mudin. Leres dadi malam hari ini banyak request sekali khususnya para ibu-ibu bisiki kula. Acara sukses kaya ngene iki sapa to ketua panitiane? Iya. Piyai sing gagah perkoso digdaya ya kuwi jenenge Mudin sapa? Pak sapa mengelali aku Toib, Pak. Ayah. Ya kuwi ngono, Mas Toib. Nggih. Menika minangkani pamundhutipun ibu-ibu monggo ingkang karen Pak Mudin, Pak Toib. Aturan jumenawa terpanggung mriki ngrencangi kawula. Pak Mudin tasih lenggah nggih. Wah, aku nek ndak enek Pak Mudin, kula nggih mboten saged dituturi kalian jenengan. Mergi sing ngersakne jenengan nggih Pak Mudin. Masya Allah matur sembah nuwun Bapak Mudin, Ketua BPBD, terus Bapak semua menika karyawan kelurahan ini kelurahan desa. Nggih, Desa Sombron. Desa Sombron. Nggih, mugi saged kinabulon hajate bibar ringgitan murika desane ayam tentrem tambah maju. Amin. Para perangkatan diparingi kesehatan dalam melaksanakan tugasnya. Amin ya rabbal Bisa alamin. amanah dalam melaksanakan tugasnya. Monggo Bapak Mudin. Mengki Pak Toib. Pak Toib dipun kersakaken masyarakat jumeneng wonten panggung. Pon request lho, pon request lho, Mbak. request. Niki kula mangke Pak Mudin niku ngersakne kali Mbak Lucy niki napa? Rondo Teles atau Caping Gunung, kedua Madiun Ngawi. Modern. Astagfirullah. Ya Allah. Nah iki. Iki sing gene muni sae napa sae? Iya. Akbar iki yo Tasing sini mori kok. Leh tak mulai. Ndak yo. Kowe ki golekne jodoh kok kaya Mudin to, Ger. Aku kok wedi. Ayo, wedi. Anu mik kok mik. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku Kula mboten anu Bu. kula ndruwet. Mboten namung mori, kula saniki ngrabekne nggih Bu. Oh, alah. Nek iki cocok aku. Kira-kira lek mboke arep mindo leh ora le. Wonten kathah mriki Joko tua kathah mriki. Iya, Joko tua. Joko tuwa langku teko omahku ya kerep pijet-pijet. Mboten napa-napa kuat-kuat mriki Bu. Oh, nggih. Wilujeng dalu Bapak Mudin. Sami-sami. Pak Toib kata Pak Toib itu artinya nggih bersih. Juga lelaki yang baik. Niku dalam bahasa Jawa. Dadi dalu niki nggih sesuai piyaine. Berkarisma. Bersih tapi yo meden. Mboten beto mori kula. Anu lho Mbak Lucy, malam ini Pak Mudin jangan disuruh dalil. Betul, nggih. Mungkin nek kon dalil kok wediku keterucut omongan manrobuka. Akbar ngediani bulu sih. Kaya ngeten niki dalu niki nggih derek berkah. Niki wau pamundhutane para masyarakat sedaya. Kaya apa to acara kok sukses kaya ngene pagelerane. Napa malih niki lho lek ngrahapi, napa nek maringi pasugatan kanca-kanca luar biasa matur sembah nuwun. Sami-sami. Mugi mbot apa nimbali Mas Akbar nggih ta? Matur sembah nuwun lho Pak Mudin, berkat panjenengan kula saged wonten mriki. Nggih. Pak Mudin, Kula wau wedi Bu kalian jenengan. kula nggih wedi. Dadi jenengan wedi, kula nggih wedi. Soalnya jenengan anu cedak kali warok. Justru niku kula niku warok niku namung namine mawon. Warok niku. Asine nggih biasa mawon. Oh biasa. Nggih. Nggih Pak Mudin. Sing penting mboten Mboten jeruduk ya jenengan nggih. sing penting jenengan mboten beto tali niku. Soalnya kan Brahman mboten jeruduk ya. Mboten jeruduk sing penting niku cocok. Cocok. Petunge niku niku. Nyen napa kok teng dhuwur panggung beto tas ngoten niku awis. HP Bu. Oh HP. Tak kira ndak liyane. Lah nek enten tiyang sedo sawaye-waye. Lah aku. Ngapa lho ngono ke Pak Toyib? Dalang sombron amang-amang nyowo cah. Wong ning kene Mang Mas Akbar iki badhe nyuwun doa restu. Mugi-mugi kebuka jodhonipun. Ayo. Oh, mengko sae gek isine Pan Bu. Ngono kuwi lho sakjane aku ning ndi iki wedi lho karo Mudin nggih. Ngono. Tapi sarena Pak Toyib niku piyainya baik dan mendak napa niku sae nggih.
Terus pundi sae napa sae sederek? Sae. Nggih, monggo lek sampun sae enggal dibidalake. Teng pundi? Dibidalke nyanyine. Nyanyine. Niki bawa rumiyin ura-ura. Kula mendhet HP. Oh, alah mboten apa. Nggih, mboten napa-napa napa dibikak nih. Pun buka piyambak mawon. Pak Lurah lo kalah. Kalah. Iki mah request ke BPD lho, BPD karo ibu-ibu PKK lho. Masa ora Pak Mudin ora lho. Niki ngersane napa wau Pak Pak Mudin? Kan makili Pak Lurah kabures napa? Rondo teles. Modarane. Rondo teles sing kepiye? Kamangku aku rong oh alah senengane rondo lah kuwi lho curhat ngono kuwi. Lagi ning Sombron iki lho jan tenan Mudin lagune rondo teles. Lah iya. Nggih. Iki lagune iki rondo terus yen awan aku ra doyan mangan. Iki lagune wong arep mati nek. Nggih, soalnya lawe gak enak. Nduk kancane ana bulusi aku wedi aku. Sing saged rondo teles duweti. Nggih, saged duweti. Ana di mriki lho Pak Mudin ampun mikir-mikir mengke glundung. Mboten jenengan sruduk kula. Alah mboten sruduk kula pun tolek glundung mboten enten sing gotong. Niki sing saged rondo teles murite bulusi niki. Anak-anaknya iki bulusi. Iki kok bocah manis banget iki sapa? Kono nduk sitok dik kono lho. Wae tok mriki Pak Mudin radi mriki. Ngono Pak. Tak mane bojo loro. Ya. Prawan senengane rondo. Jan. Niki kenalan riyen to Pak. Pun sepaneng. Mun sepaneng. Santai mawon. Mobil wonten ingkang kancane yoga kula, Bu. Sawahan daleme. Nggih Alia. Mboten. Oh, mboten. Klangon, Pak. Oh, Klangon. Paring asma sinten, Nduk? Kula Penny Pramesti. Mbak Penny masih kuliah? Nggih niki kuliah. Alhamdulillah. Semester berapa? Semester 4. Semester 4. Ngeten iki lho Pak Mudin. Pak Mudin. Nggih. Pak Mudin. Pak Mudin sak sabar rondo teles lho. Ya ta, Pak Mudin. Lek dalange ganteng, sing dampingi niku kedah sinden sing ayu-ayu dadi aurane wah. Terpancar. Ngeten iki mirsani ngeten iki encok pegenur rematik kados lan kurang ical lho Pak Mudin kita. Nggih. Yen Mas napa niki? Lagu? Nggih, lha mboten apal. Oh, Mas. Tapi kula tesik perawan nih mboten. Lah dalah. Oh, Joko kathah Oh niki. nggih. Pesen kula saged mboten sambayar. Kilo bar. Rawan kathah, Joko kathah mboten sah bayar. Joko tuwa nggih kathah. Ya ta kat mau lek sanding aku sing dipromosekne Joko tuwa, Duda tuwa. Sing nem enten apa mboten, Pak? Wonten. Wonten. Sensus penduduk. Yo, rondo tua jajal coba kayak ngapa? Rondo Rondo teles sing. Lah ya tua terus baru ditelesi. Aku bareng melu Suloyo iki. Gara-gara Pak Toyib. Ayo, dadak aja ayo harapan ya sak iso-isone yo. Yuk. Ayo tabrak ta iki lho bacae. Tanjake Pak Mudin Toyib. Mangga Pak Mudin. Yen awan aku ra doyan mangan. Yen bengi urutan saklisian. Sing tak pikir rondo teles dandalan. Dadi manten sepasar kau wis pegatan.
Rondo teles. Tibake ngene le, isine. Isine iki lagune mek turu. Oh iya. Turu jam 09.00, turu jam 10. Orang-orang iki kok yo turumu jam 1 yo. Iki sama iki. Oh lagu iki jadi judulnya turu. Lah iya pen tur nyebut turu jam 7 ketok-ketoken janggutmu. Turu jam 8 ketok-ketoken dodokmu. Turu jam 9 ketok-ketoken udelmu. Turu jam 1 ketok-ketoken anumu. Anu kuwi tau apane Pak Mudin. Mbok disanding tenan nyanyi kalau wedek los. Sing las Pak Mudin. Keduren Bu. Wah, keduren. Dadi niki Pak Mudin niku piyai sing tatak. Nggih. Tapi lek menghadapi pekerjaannya. Nggih. Tapi bila mana seorang lagi didampingi perempuan itu sudah keter-keter. Nggih, keter. Langsung ngaten Pak Mudin nggih. Tapi luar biasa Mudin mentalnya luar biasa. Hebat. Suwantene sae nggih niki wau nyanyi babakan turu. Pas teko tengah-tengah HP-ne mati. HP-ne keturun. Wes luar biasa matur sembah nuwun Bapak Mudin sampun kersa ngregengaken niki lagune wau napa niku? Rondo teles. Rondo teles. Kirang satu lagi lho Pak Mudin terusnya wonten wau napa? Jenengan wau apa? Oh, pun kok biasa. Lah mau jarene telu wis anu kok lek sajake goblos mungkin napa dipun rencangi Pak Carik napa nyapu. Oh, dititipi jimat kalian Pak Lurah. Oh, alah jimat kali mosok dot oh nggih. Kabar ngaturaken jenengan sedaya. Wis ngoten niku lho srapenak sakjane ngene iki sungkan apa. Aku sungkan lek apa nek dijutut napa lho repot-repot ngoten niku. Malah sing Pak Mudin jane kula isin ngeten iki Pak Mudin masalah tenan. Wah benjing malih. Benjing malih. Masalah ger. Masalah matur nuwun berkah barokah Mbah Mudin. Wis engko nggih pijet bocah-bocah. Oh nggih Pak Lurah matur nuwun Pak Agus. Luar biasa. Sehat selalu Mbah Mudin. Mugi panjang yuswa, seger waras dilancarkan rezekinipun. Amin. Matur sembah nuwun nika sampun sukses sekali pagelarannya. Mbah Mudin sampai kula wau mlebet keng mriku mboten saged sing jualan luar biasa. Ampun mundur Mbah Mudin. Ampun mundur Mbah Mudin. Ampun mundur Mbah Mudin. Ajeng mriku ampun mundur lek ngandhap. Kula pegangi cobi-cobi. Iki lho Mbah, iki judulnya Mbah Mudin Atret. Anu Bu, mburi Bu. Iki jane kula ya dhuwur men lek gawe panggung lho Mbah Mudin ya atret. Modelnya kayak ngecek jerune liang lahat terus. Piyai kok sopane kaya ngono lho yo. Nggih, saking sopane moh ngungkuri. Kuwi ngono kena dicontoh. Kaya ngono kuwi tekone ki maju, nyaosne ki mau mundur. Aku wedi lek glundhok. Arep nulungi aku ora penak padha gedine. Niki Mbak Lucy. Nggih, kathah sangat pamundutan monggo diwaos. Niki saking juru masak sing sampun nyugata kula lan panjenengan Mbak Lucy. Aku ndrudeg mang tak kira bar Mudin terus juru kunci. Ndak no, juru masak. Nggih. Niki request, Nggih. Sesideman ingkang dados requestipun. Sesideman. Katur Bapak Camat lo ceret. Menika nggih rawuh wau menawi boten kentu namine Bapak Sukirno menawi boten kentu. Bapak Camat sampun kondur. Sampun. Oh nggih alhamdulillah mboten napa-napa. Nggih gending menika katur dateng Pak Lurah, Ibu Lurah, Bapak Agus Harsono dan Ibu Ririn dan Bapak BPD beserta anggotanya Pak RW, Pak RT serta seluruh lapisan masyarakat Sombron tanpa terkecuali. Kanca-kanca BPD walah nggih sengkut wis. Kompak luar biasa pokoknya saya tahu nggih nembe niki pokoknya guyub rukun kompak sekali. Niki sesideman diaturne. Mawi bawa napa mboten? Dipun bawani riyen Mbak Lucy kagem salam pambuka. Warga Sombron kangen suara emas panjenengan. Nggih. Nah, lek mau kan karo Pak Mudin. Lah iki sesideman ki karo enek sing tak gandrung kudune ya eneng to ki. Sinten sing digandrung? Sapa kono sing cah ilik-ilik kuwi apa sing latihan ayo le, latihan iki mau karo Pak Mudin sangoni aku torok ra apa-apa iki. Los. Ayo sapa salah satu ya. Sangoni Pak Mudin tak torok. Ayo munggah kene ya gandrung karo Mbak Lucy. Sapa? Astabrata. Kula tasik belajar. Oh Mas Heru. Kula tasik belajar. Mas Heru. Ndak apa-apa. Mas Heru ini kan fan-nya sudah banyak. Wah, banyak nih Mas Heru fans-nya. Banyak. Fafa mawon Fafa ingkang pundi Fafa. Oh, Fafa. Fafa. Yang bedok itu di belakang itu. Ganteng banget ya. Dalang. Oh iya. Ayo Pak, sesi depan bawa nih Pak. Ini tadi dapat salam dari Pak fan klub Mas Akbar.
Dari Tuban, dari Surakarta, dari Malang, banyak sekali nih wow. Siapa? Bagus banget Fafa. Oh, Fafa. Rina le. Fafa itu ku mantra tenan. Mantune lek 6 niku lho. Oh alah. Ya. Loh dahar. Dahar nih. Oh, bocahe. Ya. Ini artis. Mas Fafa, yuk. Artis pendatang baru setelah Mas Heru. Ya, sepatele. Wah, ditodok dhewe lho, Kak. Iki beda aurane. Nek Mas Fafa pripun aurane Mbak Lucy? Cara jejer karo Pak Mudin mang aku ki yo gek wani gak ora ndredeg ngono ya gek. Nek kalih niki ambune parfume niku nggih wangi tapi semu menyeramkan. Lek iki gede dhuwur. Pelentus. Iki patut dadi anak Lucy Brahman. Pipine lho kaya bak mau. Kamu semester berapa, Le? Kulo semester 6. Semester 6. Ganteng gede dhuwur. Engko rencana kira-kira teko semester 13 apa 15. Soale biasane cacai lek kadung tak gak pantes lali kuliah. Lali kuliah. Aja lho ya, jurusan apa? Kulo S1 Pendidikan Bahasa Indonesia. Luar biasa. Bahasa Ini Indonesia. di tak kira diisi Surakarta. Mboten, niki Unesa. Oh, di Unesa. Surabaya. Oh, di Unesa Surabaya. Wow. Iya, keponakanku kabeh ning kono. Iki sajake kok enek pentingane ning kene kok sajake wedi-wedi. Ora apa-apa Le, latihan. Mas Akbar itu seorang dalang. Nggih. Lek ning bawah punya pacar misalkan ya, tapi di atas panggung itu milik umum. Milik umum. Di atas panggung kita harus profesional. Saking milik umumnya kula tawak-tawake. Nyoh. Jadi huru hara. Sampean di sini ya harus ya profesional. Nggih. Piyayine ganteng. Calon Pak Guru. Calon Pak Guru. Ya harus berlatih mental ya. Iya. Nggih. Iki bawa sesideman bagus. Sapa jenenge Fafa sapa? Fafa sapa terus Ahmad Fajrul Falah. Lho, Ahmad Fajrul Farah. Falah. Ahmad Fajrul Farah. Sapa? Falah. Aku ki lek berarti sampe male budek. Fajrul Ahmad Fajrul. Oh iki bahasa Arab. Falah. Oh iya. Nggih bener. Nggih niki bawane sesideman duet mbek Mbak Lucy nggih. Nggih. Apa mboten? Apa Mas Fafa niku? Nggih. Ayo, siapa dulu niki? Mbak Lucy napa Mas Fafa? Jenengan apa kula? Aku lagi manut nggih. Niku manutan lho, Mbak. Kula riyen mboten napa-napa. Ya, monggo, Mbak. Wiwitane anderek sang beki Bereja sajake kowe ndredeg nang kene ayo rek kok usel kene sanding kene kok ora tatak kene kayak enek sik Deni ning kono kok sajake kon tatak kaya Kang dicekel miki tatak ning ngarep nah kan mau ki ning kono kaya gelisah ngono dek Kang olah bu daya jan piyayine bagus pitek saniki nyun sewu lho nggih niki roman ki cocokane aku anggepen umurku 17 Wah 17 pindho untune telas pipine kendul anggepan lek kaya sarjana aku SD sampun dol SD tapi ya sakmene ki arep yo ngaku 17 ya ora patut to Le
Nggih. Monggo Kang. Ayo, panjenengan Mas Papa. lajengaken. Sowan menyang kutha gedhe. Wih, jan iki tipene suarane seperti Mas Heru. Iya. Tak iso kayak Mas Heru. Yo ndak lah. Terus Tipenya besar. oh besar ge. Ayo. Bendara terus kayung-yun. Ya. Selendang kuning kang saking bukit. Suarane kaya Pak Dalang. Pak Dalang niku nggih dalang niku. Oh, iki dalang kok. Nggih. Malah lah mbok jajal suarane dalang kaya apa piye? Sak cerite. Ngono kan. Selo kaya Mas Akbar. Wah ya, jan sakniki mlampah wonten mriku. Jan ya. Kan mau nyun sewu. Lah, nyembah sing wedok sik. Ingin iki ya. Mlaku turun sewu. Kulon redeg lho. Iya. Kok ndredeg tak celokne moden kok. Ah, ndak, ayo karo ura-ura suarane ura. Swara. Ya. Swara kurang premono ning wasis ungro. Lah iya anu marahi cedak mara tuane iki dadi gendruk. Bubar, badine bubar ing melu ndonga Allah. Aja pales aja